ana swara gumuruh labet geger mawurahan rame sadengah papan isine mung wong rebutan kalungguhan jagat kidul usrek samya bregudul merga padha nggugu hambeke wong wadul ing Brangkulon padudon saenggon-enggon temah kathah pepejah padha rubuh dadi layon ing jagat lor tunggal bangsa wis ora gelem awor tunggal golongan ora bisa momor geger balik watu maju maju lah maju Gundolo hey oh hey Hei, para Pandhawa, aku Prabu Duryudana, ratu saka negara Ngastina. Hei Pandhawa, kowe bisa, kowe sembada
njaluk baline negara Ngastina. Negara Ngastina kelakon bisa mbok regem balik yen to ndase Ratu Ngastina Prabu Duryudana wis bosok koklok dirubung laler. Ya jagat Dewa Bathara, ya jagat Pangestungkara. Yen ora sisip panduluku ndak sawang iki kaya adiku Yayi Bambang Wisanggeni. Nitik saka gelagat kang beda kaya adat saben Yayi Wisanggeni mlaku ngener mangulon parane arep menyang ngendi ni Wisanggeni? Kakang Antasena piye le? Sakjane Kakang Antasena ki apa ora tanggap ing swasana to, Kang? Bosek Wisanggeni bisa kandha kaya mangkono, Wisanggeni bisa ngucap kang kaya mangkono nganggo dasar apa, nganggo wewaton apa? Kakang telung candra kepungkur utawa telung wulan kawuri pepundhenmu lan pepundhenku para Pandhawa ngrawuhi wujuding saraseyan kang den adani dening Kanjeng Eyang Mahatma Bisma. Ing kono pepundhen Pandhawa dalah para Kurawa diklumpukke dadi siji. Kang sing rembug piye carane supayane trah wiyasa ora tukaran, trah wiyasa ora cecungkrahan? Apa maneh Kakang? Apa maneh yen nganti besok nyebrang getih paprangan Baratayuda Jaya Binangun? Kanjeng Eyang ing Talkanda Mahatma Resi Bisma bisa kagungan gagasan kang kaya mangkono iku krana Kanjeng Eyang Mahatma Bisma ngrumangsani yen to Ngastinamana bumi kelairane, Ngastinamana bumi wutah darahe. Sakwise mangkono Kakang,
maning sarasehan mau para Kurawa prasetya utawa janji yen to ora gantalan suwe maneh separone negara Ngastina bakal dibalekake marang para pepunden Pandhawa. Nanging Kakang Antasena ndak itung 3 wulan nganti saiki para Kurawa babar pisan durung paring katerangan babakan janji sing wis diucapake, babakan janji kang wis kawedhar. Banjur karepe Yayi Wisanggeni kepiye? Kakang, Wisanggeni duweni panemu kok nganti kedlarung-dlarung para Kurawa ora bisa netepi ucape, kok nganti para Kurawa ora bisa netepi marang janjine. Kurawa bakal tak elingke nganggo carane Wisanggeni dhewe. Edyan Osik Yayi, osik. Soroting pandam sumulung hamadangi jero pasareyan ngenani wadana remu-remu kalingan ngangkrangan sang Dyah Manah Hengkung sumungkem guling sang kakung hangrarep baboy maneman Kosek Yayi, Kosek Wisanggeni aja grusa-grusu mengko mundhak kesluru wekasane kelakuan kang sarta pakardimu iki mengko bisa keleru. Yayi, piye Kakang? Apa yen Wisanggeni banjur nesu-nesu bisa mestekke yen para Kurawa iki mengko bakale netepi janjine, ya kuwi bakal balekke separone negara Ngastina marang para pepunden Pandhawa. Wis jal pangsulana Wisanggeni. Kakang, piye? Ing kene Wisanggeni, Antasena lan kabeh para putra-putra Pandhawa kuwi dadi bocah enom, dadi tarunaning negara kudu bisa njejekake tembung adil. Sing kok karepake njejeke adil kuwi apa mbok anggap pranatan sing lumaku, aturan sing lumaku dina iki apa durung adil? Lho, cetha durung Kakang, cetha durung. Saora-orane awake dhewe dadi putra Pandhawa kuwi kudu bisa mikul dhuwur mendem jero derajate wong tuwa. Yen ana kahanan utawa swasana kang ora adil, awake dhewe kudu melu-melu urun rembug, melu-melu urun tandang gawe. Ngiras pantes jejekake sing padha bengkong, ngelingke sing padha lali. Kakang Antasena. Ya. Yen babakan kuwi Antasena matuk-matuk bae. Ning saiki sing tak karepke, piye caramu ni? Caramu piye anggonmu jumangkah kang sarta kumrembiyah? Dina iki uga
Wisanggeni bakal sowan ana negara Ngastina. Sowan wa Prabu Duryudana. Iya. Senadyan aku ora diutus kelawan pepundhen Pandhawa, senadyan Wisanggeni ora dikongkon karo pepundhen para Pandhawa. Nanging Wisanggeni rumangsa digugah rasane. Kaya-kaya dinuta karo sing gawe jagat. Separone negara Ngastina bakal tak jaluk dina iki uga. Lah yen ora nganti, yen ora diwulungke, ora diwenehke karo para Kurawa, rawe-rawe rantas, malang-malang putung, mati tak lakoni, Kang. Kadangmu padha waranten becik besok amendem baris baris kang prayitna yuwa saranta wong ing dwara ati piye mau tembungmu piye? Mati mbok lakoni. Iya, Kakang. Oh, kelakon mati kodhok kowe ning. Mati kodhok iki maknane piye? Ngene. Senadyan aku iki Antasena iki bocah ndugal kepalang. Ning Antasena iki isih waras, isih kebak petung nih. Isih kebak petung sing jangkep. Yen nganti sing munggah ana setinggil negara Ngastina mung kowe, ora bakal rampung nih, ora bakal rampung perkara iki. Lah banjur Wisanggeni kudu kepriye, Kakang? Prayoga becike para putra-putra Pandhawa diklumpukne luwih dhisik. Mesanggrah ana ing Tegal Kurusetra. Nyusun kekuatan, ngiras gawe giris, gawe wedi para Kurawa. Yen wis padha sayek saeka praya putra-putra Pandhawa, babakan Wisanggeni bakal munggah ana negara Ngastina ngelingke Siwa Duryudana ratu ing negara Ngastina. Aku mesti wae bakal nyengkuyung saka mburi le Wisanggeni. Mathuk lan sarujuk, Kakang. Yen mangkono ayo enggal-enggal lon-lonan lumaku. Nganggo TKT satriya tanah Jawa. Muga-muga gegayuhan kang luhur iki bisa nemu rahayu ya, Kakang. Iya, Yayi. Yayi Wisanggeni. Sang
layak tidak pangkapurba dening manungsa ya Lesmonowati kowe ning ngendi Cahayu ingkang triprakara gondhong kalawan bejo kang sarta tekaning pati monggo tumita monggo bermonglah kowe ning ngendi Cahayu waduh Lesmonowati aku gandrung kepaung karo kowe Cahayu Dewa Pawaka saka negara Arga Bentar iki. Ya.
Pawaka mrene ya kulup. Sagara rupa resedeng nalendra yaksa alaku kang malwaya ingkang gambira marang rang ngise siyung metu Prabawa Gora mawalian Ditya Durbala harso putraku anakku bocah sigit putraku wong Jentara kowe ratu Arga Bentar Prabu Dewa Pawaka lah dalah wonten timbalan ingkang adawuh Kanjeng Rama Begawan Manik Maninten ndak rasa uripku ana ing Madyapada iki wis ora kurang samubarange kulup krana aku Begawan Manik Maninten wis marem nyawang anakku Dewa Pawaka kang wis sinengkakake aluhur dadi ratu sing misuwur sinuyudan mring saking Sentana lan Wadyabala mula pun Bapa Begawan Manik Maninten cukup mangas Rama ana pertapan ngatas angin kene wae nggir nanging semune anakku Dewa Pawaka kaya duweni gembolaning perkara kang sinandhi matura kulup matura Dewa Pawaka sambata marang wong tuamu aku Begawan Manik Maninten Dewa Pawaka pun bapa wis ora bisa ngerteni marang apa sing dadi lekasmu mula matura marang pun bapa durung dungkap sing dadi undraning perkaramu Dewa Pawaka Kanjeng Rama malah kebeneran mugi kemawon Kanjeng Rama Panembahan saged minangkani pamotahipun Kang Putra nuwun inggih pun Dewa Pawaka ya kowe duweni perkara apa Kanjeng Rama kula menawi perkawis kesugihan kula sampun turah Raja Branapicis ugi mboten nguciwani jernyatanipun kula sampun dados ratu kondang kaunang-unang kajuara saindenging jagat raya nanging Kanjeng Rama nanging mboten wonten gunanipun derajat miwah pangkat ingkang kula duweni menawi kula Kang Putra pun Dewa Pawaka dereng saged sesandingan kalian satunggiling putri ingkang saged minangka garwa Prameswari Kanjeng Rama. Oh iya nggih.
jebule kowe nyuwun rabi. Lho nggih. Ya. Kuwi wis jamak sak lumrahe kulup. Lah banjur putri ngendi sing sira goleki, bocah wedok ngendi kang kita upadi? Pun bapa saguh nglamarake minangka garwa prameswarimu kulup. Rama Panembahan. Siang pantaraning dalu mboten wonten ingkang saged ngreridu jroning kalbu. Mboten asanes nuwun inggih sekaring kedaton negari Ngastina. Anakipun Ratu Ngastina Prabu Duryudana kang asesilih Dewi Lesmanawati. Rama Panembahan. Kagyatare sanggapi rangu rinanggul kinempit kehampit dosa ngretnaning bawana ya jagat dewa Bathara ya jagat Pramudita kuwi to sing mbok karepke. Ya, apa wis pancen madhep kang sarta mantep rasamu marang Dewi Lesmanawati mau kulup Dewa Pawaka? Kanjeng Rama, binengka aja jinupu aja jantung kula. Mboten wonten tulisanipun wanita sanes. Inggih namung Dewi Lesmanawati ingkang kuwawa njiret batin kula. Ngibaratipun widodari darat mboten wonten sakuku irengipun menawi kasanding kalian Dewi Lesmanawati. Dewi Lesmanawati menika kanggo kula ayu-ayune wong wedok jagat tanpa timbang sak jose pokoke. Dewi Lesmanawati menika dasare dedeke lencir kuning, rambute ngembang bakung marake ati bingung, mripate ndamar kanginan gawe ati kepranan, lambene manggis karengat yen pinuju mesem mangu jiwat, payudarane wewek ning kathok marake sesek lho niku. Ya. Pun bapa ora maido jenenge wong kasmaran kuwi rasane pancen kaya mengkono. Lah nggih. Ya. Wong sing lagi nandhang kasmaran iku ngibaratake jagat wis ora ana sing disawang kejaba mung wong sing ditresnani. Lah nggih no. Ratu kondang, ratu sugih. Kados kula Dewa Pawaka duwe wadya bala pirang-pirang, duwe prajurit pirang-pirang. Bondo donya kula nggih boten kurang-kurang. Kok ora ndang rabi. Ya eman-eman wong duwe kok nggur nguyuh ae lho niku. Ya. Pun bapa mangerteni kula. Mangkene kula Dewa Pawaka. Pripun? Yen pancen jeneng sira kulup kepingin sesandingan karo putri Ngastina sekaring kedaton negara Ngastina Dewi Lesmanawati, mapan kebeneran wektu-wektu dina iki pun bapa lagi cedhak, pun bapa lagi cecaketan kelawan Nalendra Ngastina Prabu Duryudana. Amarga sajake Ratu Ngastina Prabu Duryudana bakal nyuwun senjata pitulungan marang pun bapa Begawan Manik Maninten. Nanging
nanging pun bapa durung dungkap apa sing dadi undraning perkara kang mapan ana ing negara Ngastina kang nembe dipikir kelawan Ratu Ngastina Prabu Duryudana. Malah kebeneran. Mugi kemawon Kanjeng Rama Panembahan Begawan Manik Maninten saged minangkani pamutah kula saged nyembadani sambatipun Prabu Dewa Pawaka. Menawi wonten syarat sarana ingkang kedah tinempuh kula pun Dewa Pawaka Ratu ing negari Arga bentar saged amujuti Kanjeng Rama. Iya kulup iya. Luwih dhisik meluwa kelawan pun bapa. Pun bapa bakal tumuju aning negara Ngastina. Sak perlu anekani undangan utawa kintaka timbalan saka Prabu Duryudana. Kulup Dewa Pawaka cukup ngawat-ngawati saka njaba negara Ngastina wae. Lho niki ngestaken dawuh Kanjeng Rama.
jelangenira sang nar pati lampah hira alon kinarabak badaya yuwarna nira Hyang Suksma mangadi luwih payungana marang panjenengan ingsun ya jagat ya dewa ya Bathara Bapa Durna kula wonten pangandika ingkang adhawuh anak angger Duryudana amiji dhateng sawanipun pun bapa ing Sukalima Pandhita Danyuwang Durna Paman Patih Harya Sengkuni paman kawula nuwun dawuh tinimbalan nggih anak angger Jaka Pitana sawetawis dipun prayogakaken anggenipun sami pinarak lenggah ri palenggahan sakmangke kula badhe wawan pangandikan kelawan Bapa Panemban Begawan Manik Maninten saking pertapan ngatasangin Bapa. Oh nggih anak Prabu. Sasana saha wanci kula borongaken dumateng jengandika anak Prabu Duryudana anggenipun badhe wawan pangandikan kaliyan Kakang Begawan Manik Maninten. Matur nuwun. Bapa Panemban Begawan Manik Maninten Om awit enam hastu nama sidam sidi sekaring buwana langgeng Duryudana kepiye Duryudana sak rawuh paduka
Kula ngaturaken pasegahan Panakrami Kang sarta bekti tandha pengaji-aji kunjuk dumateng panjenenganipun pun bapa Panembahan Begawan Manik Maninten. Iya banget panarimanipun Bapa Duryudana. Akarya bombong Birawa jroning nala ora liwat pangestunipun Bapa Tampanana Duryudana. Lho nggih. Gorawalan anggen kula nampi kapetekaken wonten ing Jaja rumeketing Wardaya miwahana rah daging kayuwanan. Boten langkung sumangga kula aturi lenggah ingkang prayogi Bapa Begawan Manik Maninten. Ya kaya wis ora kurang prayoga lenggahipun Bapa aning setinggil negara Ngastina kene. Mara gage slendra kang rasa slendra kang jiwa Duryudana dina sakmengko nitik saka lekering wadana jaiting netra kang sarta tepunging wimba ana gembolaning perkara kang kineker mara gage Duryudana yen ana bot repot kang sarta ruweting atimu yen keni winedar ing akatah pun Bapa Begawan Manik Maninten sumedya ngangklungake jangga nilingake karna nengga rumentah sabdamu sabdane anak angger Duryudana. Permara reh mangus momyo ngambreng kadi karonaning kaswasih ring marga Hamalakung risang ganta mastrat maca lengleng lalu mangulati surya mangrangsang wayah surya mangrangsang wayah umyus amara wayahanto ilang ana Durgama sangga runggirikuh kang sarta pekewuh Duryudana. Mara gage matura klawan pun bapa kula. Sumangga nggir kula aturi paring dawuh medharaken sabda dumateng para nayakaning praja ingkang samya sumewa wonten palenggahan setinggil negari Ngastina dinten sakmangke nggih. Lho sumala surat nyembret gandil buntute omah joglo. Hawla. Wonten punapa to nggir? Sajake kok susah. Engko to dipun penggalih. Urip teng donya niku namung sepisan. Ora usah susah. Diseneng-senengke pikire. Yen ana perkara ya dirembuk, yen ana masalah ya dimupakatke. Supaya nemokaken wujudipun titik temu nggih, titik temu. Satemah padang tetrawangan penggalih paduka anak angger Duryudana. Mangga ora usah susah, urip sepisan niku digawe seneng kemawon nggih, digawe happy kemawon. Wong niku nek atine seneng ora gampang cepet tuwa, tur ora gampang kena penyakit. Lho ngoten. Lho nggih. Bapak Durna nggih. Kula aturi mendel sawetawis Bapak. Nggih. Bapak Penamban Begawan Manik Maninten. Angger Duryudana kepriye? Kula kinten boten wonten ingkang saged kula sambati kejawi namung paduka Bapa Panembahan Begawan Manik Maninten. Perkara apa kula? Tri Candra kepengker utawi 3 wulan kepungkur. Kula Duryudana ratu ing negari Ngastina dipun timbali kalian Kanjeng Eyang ing Talkanda Sang Begawan Bisma. Kula mboten ngertos sangkan paraning bilai, ngertos-ngertos dhateng pertapan Talkanda
kandha kala wau sampun wonten kadang kula para Pandhawa jangkep gangsal wonten Pandhawa 5 ingkang ngrantos utawi nunggu dhateng Duryudana ratu ing negaring Astina. Lah banjur piye, Nger? Banjur piye? Gandeng Duryudana kepungkur 3 wulan kepungkur niku ijen tanpa rowang, ijen tanpa kanca. Kalah swanten, kalah swara kalian para Pandhawa. Bapa saklugunipun negaring Astina duk rumuhun ingkang ndarbeni menika para Pandhawa. Awit nglengser palenggahanipun Paman Prabu Pandhu Dewayana ingkang sampun nyuwarga duk rikala semanten. Supados adil Kanjeng Eyang Begawan Bisma paring dawuh yen to negari Gajahhoya utawi negari Ngastina badhe dipun sigar semangka separo kanggo Duryudana separo wilayah kangge para Pandhawa. Kula boten saged micara babar pisan wekasanipun Duryudana namung mantuk kewala namung derek kersanipun Kanjeng Eyang Begawan Bisma ing pertapan Talkanda. Kanjeng Bapa lho musik tegese duk nalika semono Duryudana nyetujoni yen bakal mbalekake negara Ngastina separo kanggo para Pandhawa. Ngono kula lakar kados mekaten. Kepara kula Duryudana sampun tapak asta utawi tanda tangan minangka surat kekancingan bilih kula saguh bilih kula sagah mangsulaken separone negara Ngastina dumateng para Pandhawa. Bapak lah dalah lenging driya mangu mangun gong kanduhan rimang lirlena tanpa kanin lirlena tanpa kanin yen tantu lusa yen tantu lusa mengko sang Hyang Utama Duryudana kula wonten dawuh Bapa ana paribasan sedumuk bathuk sanyari bumi sing maknane sing mengku surasa kudu dikukui kudu ditotoi pati ibarate sapa sing wani ndumuk bathuke bojo nyawa taruhane nadyan mung senyari jembare bumi yen perlu kudu nganggo totowe nyawa tata ing nyawa kang sarta wutahing ludira Duryudana kalamun to jeneng sira Duryudana bakal balekake separone negara Ngastina marang para Pandhawa iki mengko bakale asor kawibawanmu kula
Lah padha senenge negara kiwa tengen sing gething kelawan negara Ngastina kene. Mendah senenge negara-negara sing gething keburu sengit karo para Kurawa. Yen to separone negara Ngastina bakal sida mbok balekke marang kadang-kadangmu para Pandhawa, Ulup Duryudana. Yen miturut gagasane Begawan Manik Maninten, negara Ngastina iki aja mung separo. Seprapat wae ora bakal dibalekake kelawan para Kurawa menyang para Pandhawa. Aja nganti seprapat utawa secuwil negara Ngastina iki mbok balekke marang para kadang Pandhawa, Duryudana. Bapa piye? Nanging Duryudana sampun janji kalian para Pandhawa. Duryudana janji rikala kepungkur sampun dipun sekseni kalian Kanjeng Eyang ing Talkanda Begawan Mahatma Bisma. Janji kuwi ora perlu ditepati nggih. Punapa kula mboten kuwalat? Menapa kula mboten kuwalat kalih janji kula, menapa Duryudana mboten badhe kuwalat kalih sumpah kula. Mandya sumpah blantik sak pasar kae mati kabeh ngono. Mula saka kuwi Duryudana, saiki wis jamane janji kuwi ora perlu ditepati. Wis nek perlu dibatalne ora apa-apa. Malah yen perlu kanggo jaga kawibawane negara Ngastina, negara Ngastina kudu ditata pati. Aku kang saguh dadi bebantene negara Ngastina, Duryudana. Lagi cawawan sabda ora kang sumewa gegering pasewakan kata samyana harga wonten dwirada mekta pedhot king wantilan kuda tilar bandengan aja wasu melang rasamu yen ana berontake para Pandhawa pun Bapa Manik Maninten sing saguh dadi bebeteng minangka njaga kawibawane anak Anggir Jaka Pitana. Punika menapa saestu Kanjeng Bapa Panembahan Begawan Manik Maninten lair trusing batin kulup. Allah tanpa rupa panjenenganing sun iki ya wujuding Brahmana utawa Pandita. Yen kandha iya ya iya, yen kandha ora ya ora. Yen to nganti ana utusan utawa ana duta saka negara Ngamarta dutaning para Pandhawa, utusane negara Ngamarta tumeka ana ing negara Ngastina iki. Aku dhewe Begawan Manik Maninten sing bakal ngadepi, kowe ora usah melu cawe-cawe Duryudana. Pandhita Akarya wangsit pindha kumbang ajab ing tawang miwang kali ingkang kung
isine bumbung wong lang miwang kali ingkang pung ong amit pasang Kalimantabek dinebeno saking siku dendaning Abathara. Sinuwun Prabu Duryudana. Kula pun Bambang Aswatama ingkang abiyantara sowan wonten ngarsanipun sinuwun Prabu Duryudana. Bambang Swatama, kula wonten dawuh. Ana parigawe apa? Munggah setinggil kraton negara Ngastina tanpa tinimbalan. Waduh, ngaturi ketiwasan. Wonten Paseban Jawi Praja Ngastina geger sinuwun. Njaba geger nok-nok nggih. Apa ana gajah pedhot saka Wantilan, macan mijil saka Krangkeng, kuda ngerat bandengan. Gedhe-gedhene parang mungka kang anempuh dadi Bambang Swatama. Mboten. Geger wonten Jawi. Amargi wonten praptanipun inggih punika anak Janaka. Nuwun inggih pun Bambang Wisanggeni. Ingkang sarimbit kalian satriya Randu Gumbala. Nuwun inggih pun Raden Antasena sinuwun. Wisanggeni lan Antasena. Nuwun inggih. Yen ngono, weneh ana marga, weneh ana dalan supaya madhep marang panjenengan ingsun. Ngestakaken dawuh amit madhal pasilan sinuwun. Caritane satriya linuwe kang mardi mring kautaman tan bekat mring pangesine
halogon laguning lekas lo kita linut tinggi tung kadung kadereng amor ngun manah rahayu ayu ana tanagolong gumolong manadupara ong tekane Wisanggeni ana Praja Ngastina iki lemah bengkah nyelo-nyelo datan sarana tinimbalan sowan ana ngarsane Pak Puh Duryudana. Wisanggeni ya padha becik sak tekamu ana Praja Ngastina kene Wisanggeni. Ya lakuku ora nyandung sambikala sawiji apa. Sadurunge aku ngaturke bekti marang Pak Puh Duryudana. Ya wis ndak tampa ndadekake bungah sajroning atiku ora liwat pangestuku maragage tampanana Wisanggeni. Ya wis ndak tampa gawe bombonging rasaku Pakde. Lah dene wigatine Wisanggeni sowan ana kene ya kuwi siji nyambung tali silaturahmi, nyambung talining paseduluran jalaran rasuling pangeran kang pungkasan nate paring dawuh sok sapa wonge sing seneng njembarke silaturahmi ngraketke paseduluran bakal didawake umure dijembarke rejekine. Mangkono Wisanggeni ya kuwi dawuh rasuling pangeran sing pungkasan. Lah sing angka loro Pakde, aku ngaturake salam saka para pepundhen Pandhawa saka negara Ngamarta konjuk marang Pakde Duryudana sumrambahe marang pakdeku para Kurawa kabeh wae. Ya Wisanggeni ya wis ndak tampa ora liwat salam wilujeng kanggo kadang-kadangku para Pandhawa. Ya bakal tak endahke salame Pakde. Lah dungkap sing angka 3 aku arep takon marang Pakde Duryudana maragage pitakone Wisanggeni iki mara coba wangsulana ya Pakde. Takon babakan apa Wisanggeni? Ngene, sipating Nalendra, sipating ratu, sipating pemimpin mono duwe tetembungan berbudi bawa laksana. Rak ngono to? Ya pancen kaya mangkono. Lah yen to pancen ratu kudu duweni tetembungan kuwi berbudi bawa laksana, jal Wisanggeni tak takon. Berbudi bawa laksana ki tegese apa? Berbudi bawa laksana ki maknane kepriye Pak Puh Wangsulana? Lirik berbudi bawa laksana mono berbudi mono anggeng ganjar ngawula wisuda. Dene lirik bawa laksana kuwi anetepi pangandika Wisanggeni. Ngono? Iya. Tegese anetepi pangandika kuwi maknane kepiye? Yen kandha iya ya iya, yen kandha ora ya ora. Ratu yen wis janji kudu ditepati. Lah iki sing tak nggo gondelan. Iki sing tak nggo gondelan anggone Wisanggeni tumeka ana Ngastina kene. Pakde, kepiye Wisanggeni? Aku dikandhani Wisanggeni dituturi
dening pepunden-pepundhenku para Pandhawa yen to Tricandra kawuri utawa 3 wulan kepungkur Pandhawa lan Kurawa ngadani sarasean ana ing pertapan Talkanda ana ngirsaning Eyang Buyut Begawan Bisma. Rak ya ngono kuwi mau kabar sing bener apa kabar sing kabur? Iya, pancen bener. Wis anggeni 3 wulan kepungkur. Aku wakil saka negara Ngastina mlumpuk ana ing pertapan Talkanda kang sarta para kadang-kadangku pepundhenmu para Pandhawa. Ya. Lah aning kono sampeyan napak astani nandha tangani. Tur ya disetempeli lha iki. Ngandharake yen to Siwa Duryudana saguh mbalekake separone negara Ngastina marang para Pandhawa. Lah dinteni seminggu munggahe sewulan ora ana kabar, 2 wulan ora ana kabar, nganti 3 wulan ya babar pisan durung ana pekabaran. Wekasan Wisanggeni lan kadang-kadang putra Pandhawa liyane duweni karekat nak yenake janji nalika semono. Kira-kira bener-bener berbudi bawa laksana apa ora? Yen to pancen berbudi bawa laksana, sampeyan mesti gelem maro negara Ngastina lan dibalekake marang pepunden para Pandhawa ing negara Ngamarta. Kamangka Wisanggeni wis duwe tekad. Wisanggeni wis duwe tekad yen to iki mengko ana parigawe. Iki mengko yen ana gleware tembung mingsete janji kang wis kawuri. Kepeksa aku ngelingake nganggo carane Wisanggeni dhewe. Piye nyuwun sewu, upamane iki mengko amrih amane ndang dibalekke separone negara Ngastina marang Pandhawa piye? Upamane ngono. Ewadene kok iki mengko sampeyan ngajak geger, kok Pak Duryudana ngejak rusuh. Upamane negara Ngastina tetep kok kukuwi, sampeyan ora nepati janji kawuri kang wis kaweca nalika semana, jagango sing jero. Betengo sing kandel. Aku wis siap ngajak jotosan aku ya wani. Rak ya ngono to, Kakang Antasena. Iki mengko yen sida geger wong sing ning mburiku iki sing jotosi ben aku Wisanggeni. Oh ya. Ngono. Sabar luwih dhisik. Piye, Pakde? Pakde Duryudana piye? Kok kukuwi apa kok baleke sebarone negara Ngastina marang para Pandhawa? Semangka hanggro sesumbar lindu bumi gunjing kumaluduk guntur ketuk umop kang colon idi Musik iki sapa iki? Kok lagi sepisan iki Wisanggeni ngawuningani? Wisanggeni kawruhanana. Aku pandhita saka pertapan Ngatasangin, peparapku Begawan Manik Maninten. Manik Maninten kapara nyata. Sik mingset sing dadi lungguhmu rada maju. Terus mripatmu menteleng nyawang aku. Ana apa? Wisanggeni piye? Lekno mripatmu jerengen gobokmu. Yen to sak mengko babakan negara Ngastina iki bakal dipasrahke marang Begawan Manik Maninten.
Mara Gage rungokno ucapku He Wisanggeni. Pandhawa banget leh nyepelekke para Kurawa. Utamane anak Angger Duryudana. Kowe kok kandha sing kaya mangkono dasarmu apa? Ngerti ya Wisanggeni. Sing menang rembug babakan negara Ngastina iki ya mung para Pandhawa lan para Kurawa. Wong liya braya utawa wong jaban rangkah ora kena melu-melu babakan kamukten negara Ngastina iki. Kelebu kowe Wisanggeni, kelebu kowe. Mula dina sakmengko kowe Wisanggeni lan Antasena kowe baliya, kowe lunga saka Praja Gajahhoya iki. Nek kowe tetep nekat, kowe bakal adep-adepan karo Begawan Manik-Maninten saka Pertapan Ngatasangin. Kusik. Kowe iki rak pandhita to, Mbah? Jare pandhita kuwi papane dipundi lan ditata, dipundi ing reh pangandikane, ditata ing solah bawane. Tegese pandhita ki kenek didadekke conto, ucape kudu kenek digugu. Pancen kaya mangkono. Sing menang rembug negara Ngastina kuwi ora ana liya kejaba mung para Pandhawa lan Kurawa. Ya pancen mangkono. Yen to pancene lambemu ngucap sing menang rembug negara Ngastina iki mung para Pandhawa lan para Kurawa, wong liya braya ora entuk melu-melu, kowe terus nyalahke Wisanggeni, kowe terus nyalahke Antasena, aku mbok kon lunga, pancen kaya mangkono. Sing menang rembug babakan Ngastina iki ya mung para Pandhawa lan para Kurawa. Kusik. Aku iki ya anake para Pandhawa. Aku iki anake Raden Janaka, tegese ya duweni wewenang ngrembug babakan kamukten negara Ngastina. Iki Kakang Antasena ya anake Pandhawa, anake Raden Werkudara. Merga aku lan Kakang Antasena iki keturunane para Pandhawa. Jal, saiki aku tak takon. Yen to pancen sing menang rembug babakan Ngastina iki mung Pandhawa lan Kurawa, kenang apa kowe kok melu-melu? Jajal aku tak takon, raimu iki sapa? Kowe iki bloke Pandhawa ya dudu, bloke Kurawa ya dudu. Wis pendhita kalah omong ngono lek aku luwung rasa dadi pendhita. Luwung mulih terus ngondol ning guyangan malah genah. Sabar Kang, emosi kok aku. Sabar. Terus saiki karepku piye Panembahan? Karepku piye? Aku wenang rembug negara iki. Merga aku dipasrahi anak Angger Duryudana. Kinen makili negara Ngastina iki. Oh ya, nek ngono padha. Pandhawa ya pasrah babakan negara Ngastina iki karo Wisanggeni. Ayo saiki karepmu piye? Yen kowe ngejak geger, kowe tegese ngejak geger karo Begawan Manik-Maninten saka Pertapan Ngatasangin. Lho, geger ya geger. Wet entek wedine kariwanine Bambang Wisanggeni. Yen pancen ngono, dudu kene panggone. Ayo metu njaba, nyapa tok ning njaba, tek ning jero e enake ra umum kowe. Rugi lek ngempet no iki lho. Pak Sipan. Karepku ning jaba negara Ngastina. Ayo dibuktekke sapa sing dadi pakan gagak batange. Weh lah dalah nyantang aku pegel emosi. Oh. Kakak ngomong to.
Senggune ora melu-melu kok meso digajul. Biangane tanjir tenan Antasena. Sabar ya Sengguni, sabar nggih, sabar kula. Innallaha ma'asabirin. Wong sabar kekasih Gusti, Sengguni sabar, sabar. Duryudana wonten dawuh Rama Panembahan Begawan Manik Maninten. Aja kuwatir. Aja kuwatir kelawan kelakuane anak-anak Pandhawa. Aja ta mung anake. Sak Pandhawane pisan yen perlu Begawan Manik Maninten ora bakal mundur ing geguntur. Ora bakal mendho ing bebaya Duryudana. Menapa saged dipun gondheli tembung paduka? Nyawaku tak totohke Sang Prabu. Menawi kasembadan paduka Rama Panembahan Begawan Manik Maninten ngunduraken para putra-putra Pandhawa. Rama Panembahan Begawan Manik Maninten nyuwun bebana menapa? Ora wujuding Raja Brana Picis, nanging pun bapa kepengin ngraketke paseduluran ing antarane Ngastina kelawan Pertapan Ngatas Angin. Mbok menawa ana mulunging rasamu, atmajamu anakmu si Lesmana mati gelem dadi garwa Prameswari putraku Prabu Dewa Pawaka saka negara Argabentar. Menawi namung menika kula saged condhong kang sarta rumaja bawa Panembahan ingkang baken putra-putra Pandhawa utamanipun Wisanggeni lan Antasena ingkang dados klilit tumrap Duryudana lan negari Ngastina kedah saged disingkiraken. Aja wasu melang rasamu Duryudana. Putra-putra Pandhawa bakal tak undurake. Ndak tamani pengabaran ora lumpuh, aja celuk jenenge Begawan Manik Maninten. Ngaturaken panuwun Rama Panembahan Begawan Manik Maninten. Paman Sengguni. Kula wonten dawuh tinimbalan anak Anggir Duryudana. Aja nekake Rama Panembahan Begawan Manik Maninten. Para Kurawa padha perintahna ngombyongi lakune Rama Panembahan Begawan Manik Maninten anggone bakal nyingkirake peranaan Pandhawa. Prawaca dawuh pangandika paduka anak Anggir Duryudana kang paman nyuwun pamit saha tambahing pangestu. Duga-duga ginawa, ati-ati aja nganti keri Paman Sengguni. Gandarnya Sekar Gadung
Adong dawuh man. Mas.
Redo mawur mangawawur wurahan tengarane ngajurit gong maguru kongso tata kaya butula wur panjriting turang kesti minyuweng duaja kang kekitir ora kata ingkang duaja duaja layu sabit ingkoy lah salah ya Paman Harya Senguni kula satriya Banjar Junut pun Dursasana cumadong dawuh paman kapripun wos pangandikanipun mapan wonten ing setinggil negaring Astina Paman Sengkuni ingkang sampun medal ing Jawi nitih bendi Dursasana nyungsung warti Paman Sengkuna medal ing jaba nitih kreta Dursasana nyungsung wartaman Paman Sengkunar medal ing latar nitih dokar Dursasana nyungsung kabar Paman Sengkunos ndase atos cangkemmu le karo wong tuwek ngendas-ngendaske dirungokne wit ngarep enak kok ngguri ngendas-ngendaske wong tuwek baik Paman Sengkuni paman lha iki lho Durma Gati apik iki mesti kula pedul po gati wae kowe ning kene bagian apa lifting man lifting oh iya kula pedul po gati cumaduk dawuh paman kula pedul po gati iki pripun kabaripun pacewakan kula nyungsung kabar Paman Sengkuni kula ngaturaken tirta canduka. Lah iki Durma Gati tembunge runtut tembunge jangkep piye le? Kowe ngaturke apa? Tirta canduka. Tirta canduka. Nuni nggih, Mas. Tirta banyu canduka kodhok Paman Sengkuni kaya kodhok raimu. Pamane like dilakne kaya kodhok. Kang putra Tirta Tinalang pun karta marma cumadong dawuh paman. Putra Sindhu pun Jayajatra nyungsung kabar Paman Sengkuni. Kula pun Surtayu, kula pun Swatama nyungsung kabar Paman Sengkuni. Iya. Kurawa kabeh wae kang ora bisa ndak sebutke siji mbaka siji. Gandeng wis padha mlumpuk mara enggal rungokno gatekno kang sarta nglakonana. Wah. Pripun Paman? Pripun? Dina iki Kakang Wana Angger Duryudana lagi mesgul penggalihe. Karana dina iki pranaan Pandhawa lumantar Siwisanggeni wanuh-wani ngucik kawibawan negara Ngastina. Sajake Wisanggeni dinuta karo gerangane para Pandhawa. Kon njaluk baline negara Ngastina. Mula pakartine Wisanggeni ndak anggep mujudake keraman kang mangkono wajib disirnake nggih. Panggen jenengan kok agahan badhe pateni Wisanggeni sak pranaan Pandhawane napa sampun dipitung sing gendheman lah kok ndadak dipitung ketoke kowe wedi karo Wisanggeni to Durma Gati iya to kula isih kepengin urip kok jujur mawon kula ajrih kalian Wisanggeni lah kok ora sumbut karo gelarmu le gelarmu Gusti Pangeran Harya kok karo bocah wingi sore ciut raimu iki piye Durma Gati terserah jenengan badhe ngarani kula napa kok ning wedi kula wedine Durma Gati niku mawa alasan siji Wisanggeni badhe njaluk baline negara Ngastina niku pun sakpase merga Ngastina niku sejatine duweke para Pandhawa wong niku riyen sing lenggah Pak Cilik Pandu kok dados Kakang Duryudana Kakang Jaka Pitana niku mung nyilih karo para Pandhawa. Lah wong nyilih bareng krasa penak kok ora gelem balekke niku cara cobi pundi? Menika cara pundi? Niku ingkang angka sepisan, angka kalih. Sampeyan iseling to, Sampeyan iseling nalika lakon laire Wisanggeni. Ampun to sing lapak manungsa. Lah wong dewa-dewa Suralaya termasuk Bathara Guru tumindake mboten bener. Taboki kali Wisanggeni ya. Wisanggeni mboten wedi ya. Waton manggon teng bebener lan kautaman Wisanggeni niku mboten takut kali siapapun lho niku. Mila timbang maido kali atur kula pun to jenengan ndang maju dhewe. Wisanggeni mang tandangi dhewe mriko. Ora usah kongkonan Kurawa ngaten. Yen sampeyan menang musuh Wisanggeni pun to kula rabekke melih man. Ora sudi raimu. Lah kowe apa ora isin?
ing atase sing nom-nom ora kurang kok sing tuwa kon maju ana palagan. Lho, nek kula niku mboten isin kok, mboten isin. Malah kula anggap niku salah satu pelajaran saking guru tumrap dateng murid. Ngono ngoten. Mila monggo to, panjenengan sing nyobi riyen kok musa Pranaan Pandhawa. Aku ora gagas dapure Durmagati. Mangkat ya karepmu, ora mangkat ya karepmu, ngono. Sing baku dina iki Kurawa enggal budala. Matene wisanggeni sak Pranaan Pandhawa liyane, ngono. Yen perlu sak Pandhawane pisan. Apa maneh iki Kurawa ya antuk pambiyantu pandhita saka pertapan ngatasangin peparape Begawan Manik Maninten. Iki mengko tak kira luwih gampang anggone para Kurawa bakal nyirnake Pranaan para Pandhawa. Yo, mangkat yo mangkat. Arep delok tanda kridane Kurawa jal. Kok nganti Kurawa iso mateni wisanggeni sak Pranaan Pandhawanipun to? Bojo kula mangpek. Wagah bojomu bokonge gedhe sisih ngono. Swatama kula wonten dawuh paman. Moga antuk pengasih saka Gusti Kang Maha Asih ya Swatama. Marasira metuwa njaba. Metuwa njaba perintah Wadyabala saka Ngastina lumarap ana Tegal Kurukshetra. Pranaan Pandhawa ditundung dikon bali ana negarane. Yen ora gelem ora susah dadak kesuwen wisanggeni sak Pranaan Pandhawane enggal disirnake nok-nok ngestakaken dawuh amit madhal pasilan paman. Sang Pati Sigra mranata baris nyawiji kumolong dampyak ku meregut lampahe binarung krapyak watang agade kumalar ngebagi soraeku Sorae rame gumuruh binarung tambur nyang beri suling slompret sesauran minangka cucu ing garis budaling Prawadyabala kumregut gemya lumaris.
asu